Saderepun kita lajengaken monggo kita sesarengan menjalankan puji syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun mari pinten-pinten kenikmatan, pinten-pinten rahmatipun. Alhamdulillah sakmenika sampun wonten ing pertengahan bulan Ramadan. Ya mugi-mugi sedaya saged nutup wonten ing akhir Ramadan tesihipun paring kesehatan lahir batin sehingga kita saged pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, pikantuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala, so pikantuk Lailatul Qadar dipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kemawon wonten ing wulan Ramadan taun menika kita saged introspeksi dumateng badan kita piyambak. Kados dene Allah Subhanahu wa taala bareng dawuh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Dados kita sebagai seorang yang beriman kudu introspeksi dumateng kita piyambak-piyambak. Saya sempurna anggenipun kita ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala dari tahun ke tahun. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau wau saged buka sedaya nggih, alhamdulillah, saged sahur sedaya, alhamdulillah. Ternyata selama setengah bulan ini selalu diiringi siang kita menika kalian apa jawab rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ngantos wau dalu niku atus jam 10:30 kula menika layat amargi nggih dilangsungaken inggih menika Ibu Nyai Hindun ingkang kagungan pondok pesantren Al Muayyad wonten ing Lawian menika dipun makamaken nggih menika jam 09.00 upacaranipun, tapi praktekipun nggih jam 10:30 ngantos 10:30 tesih wonten mrika. Nggih sedaya menika memang Allah Subhanahu wa taala kang menghendaki. Dadi sing jenenge pati niku mboten kedah umur pinten, kedah wonten pundi. Ternyata putranipun nggih wonten ingkang dados dokter, ternyata nggih sampun usia 74-an. Nggih 72 napa 4 niku. Nggih sedaya menika dipun paring anugrah dening Allah Subhanahu wa taala, bonusipun sampun kathah, standaripun Rasulullah Muhammad SAW swidak 3 kados kula menika bonusipun nggih sampun kathah. Benjing April niku hari ulang tahun ke 75. Alhamdulillah dipun paringi usia panjang menika nggih supados menapa selalu introspeksi. Selama iki awake dhewe nindakake ibadah wis ana dasare ikhlas apa durung, wis ana kesempurnaane menapa dereng. Niku kudu introspeksi terus. Nah, ingkang sampun dipun pundhut di usia-usia di bawah 60, 50 menika nggih sampun maksimal anggenipun nindakaken perkawis ingkang sae. Kita menawa kedah tambah bersyukur diwenehi perpanjangan sekian tahun nggih menika nggih kedah lebih sampurna anggenipun kita ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih mugi-mugi namung menika ingkang saged kula aturaken wonten ing dalem menika. Monggo kita langsung kemawon salat tarawih kados padatan kalih rakaat salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.